cara Bayu Aji Gentari. Ayo ta. Cara kono Gentari. Sampai tanggal 8 Pak ya ning ngene-ngene loro lho. Sapa? Kon ning Klaten Mimin Apri. Mimi Apri nek ning Pak sapa sampean? Mimi Peri. Lah Nasir iki ora aku. Yuk. Yanyo wangi Kulan kenang wetan segera Lor lan kidya alas Kowe yo elek atimu. Lah kok iso? Muni alas sangkrok ngelirik aku mripatmu iki. Mantane aku druwuk. Sia-sia gitu. Sia-sia rumangsa karo ngayen ki. Kok sia-sia kowe. Alas angker kok ning aku. Kok sia iya apa ora? Mana kowe pendito. Ya ampun. Piye? Piye penditane piye? Iya apa ora? Iya, lagi kita enten-enteni lho. Nanti aku ra mudun iki bakno ra ditokne. Yuk. Livia, Livia, belam yang Awas. Yo. Aja takon senang susah hati Kumayaring Pelambangan. Mansari Nuswantara Pelambangan.